Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bu Ika lan kanca-kanca kelas 11 siji. Kita saking kelompok A badhe nampilaken pagelaran drama kanthi irah-irahan Bawang Abang lan Bawang Putih. Tepangaken kula Nabila Rahmania minangka sutradara lan naratoripun. Selajenge tepangaken anggota kelompok kita. Setunggal Rena Dita Aza minangka paraga Bawang Putih. Kalih Auria Galuh minangka paraga Bawang Abang. 3 Della Yulatika minangka paraga Ibu Tiri. Sekawan Karneta Septriasoi minangka paraga Ibu Kandung. Gangsal Rainer Arta minangka paraga Bapak Kandung. 6 Gesha Felicia minangka paraga tetangga. 7 Nawal Cahya minangka paraga tetangga. 8 Nashwa Farida minangka paraga tetangga. 9 Hayin Farika minangka paraga Mbok Rondo. 11 Hizkia Yoseno minangka paraga Pangeran. 11 Anita Puspasari minangka paraga Dayang. 12 Anissa Armi minangka paraga Dayang. 13 Dwiki Ahmad minangka paraga Pengawal. Sekawan welas Roko Abu minangka paraga Pengawal. Lan kameramen Muhammad Ferdian lan editor Muhammad Cesta. Sugeng amirsani pagelaran drama Jawa saking kelompok kita. Ing sawijining desa urip keluarga cilik sing rukun. Ana bapak, ibu, lan anak wadon jenenge Bawang Putih. Bawang Putih dikenal minangka bocah sing alus lan sregep. Nduk, Putih, kene dhisik, Nduk. Kenapa ninggali kula? Nduk, infone iki sing paling penting lift itu ati sing becik lan tulus. Maksudipun kados pundi, Bu? Senajan ana wong sing tumindak ora apik marang kowe, kowe kudu tetep sabar ya. Nggih, Bu. Kula badhe tansah eling pituture panjenengan. Iki bulan anak kok ngomongnya apa pedes banget to ketoke. Paringi pitutur marang Putih supados dados bocah sing sabar lan tulus. Putih itu bocah sing apik, dari putine lan ayu. Bapak bangga dengan anak kaya kowe Putih. Kadang seruan, Pak. Bu ora ono, kowe kudu tetep dadi bocah sing kuat ya. Ibu, aja ngendika makaten. Ibu, sampun menika kados menika. Putih, Elino, kebijikan bakal nggawa kaapian kepasan. Nggih, Bu. Kula janji bakal dadi bocah sing tansah sabar. Sawetara wektu sakwise kuwi, ibune Bawang Putih tilar donya. Bawang Putih lan bapake rumangsa sedih banget. Sakwise sawetara taun, bapake nikah maneh karo wanita sing duweni anak jenenge Bawang Abang. Ibu, Iya, kula kesel. Biar wae Bawang Putih sing ngerjain kabeh. Iya, Nduk, kamu istirahat wae. Putih, cepet bareng aku.
mau dolan? Iya mbak, tak gawe ke bar iki ya. Kowe kuwi pancen pantes dadi pembantu ndek omah iki. Gak apa-apa mbak, yen kuwi pancen gara mbak seneng, aku gak apa-apa. Banyak aku gek nang mbah. Masa? Nggih Bu. Bu, kula jenenge teng kamarian nggih. Iya mbak, istirahat. Iki pisan ya. Titip. Putih, Bapak ngerti kowe iki bocah sing apik, sing sabar. Dan Bapak bangga duwe anak kayak kowe. Kula mau pengen keluarga kita tansah rukun Pak. Putih, sing sabar nggih, Nduk. Bapak kudu tindak dagang atau desa sama calon dino. Nggih Pak, mugi-mugi Bapak tansah selamat. Amin gitu. Kowe pisan bener. Nggih Bu. Kok ame juga kerja terus yo? Yo, kerpero. Cah kowe pancen segem ora tau nyambat sisan. Nanging ibune kowe kok jahat banget yo. Heh, ora usah melu campur urusan keluargaku. Ale. Sawijining dina, bawang putih dikongkon umbah-umbah ing kali. Nanging selendang ibune keseret banyu. Ya Allah, selendangnya ku keseret. Aku kudu golek iki bang ibu nesu. Nduk, kowe goleki apa? Mbak, kula goleki selendang. Kula mboten sengaja kelangan. Oh alah, selendang kuwi ana ning kene. Nanging kowe kudu nulungi Mbah dhisik. Nduk, kowe ora kesel nulungi Mbah? Mboten Mbah. Bantu tiyang sepuh punika kedahipun kita lakoni kanthi ikhlas. Kowe bocah apik, Nduk. Jaman saiki angel golek bocah apik kaya kowe. Ibu kula mbiyen ngendika, yen kita nglakoni kebajikan, Gusti mesti paringi dalan. Kowe bocah sing pantes nampa berkah, Nduk. Iki selendangmu. Sadurunge kowe bali, pilihan salah siji labu iki. Kula milih sing niki mawon, Mbah. Putih, saka ngendi kowe entuk masake iki? Aku diparingi Mbok Rondo, Mbak. Mergo aku ngewangi Mbok Rondo. Ibu, Putih entuk masake. Lho, iki Mas kabeh. Putih, entuk tekan ndi kowe iki? Kula diparingi Mbok Rondo, Bu. Oh, aku nggak kepengen ketemu Mbak Rondo. Ya wis, sesuk ning Mbok Rondo. Temenan, Bu. Iya, nggak cerita Pak Putih. Aku bakal jadi wong sing paling sukses desa iki. Bu, Mbak, mbok menawa kita ora usah dadi wong sing serakah. Meneng kowe, iki urusan aku ora Bang. Apa kuwi kok rame-rame? Loh, Mas kabeh kowe. Kowe mesti amarga kebijakane Putih. Sakwise krungu crita saka bawang putih, bawang abang banjur sengaja menyang kali. Lan pura-pura goleki barang supaya bisa nemokake omahe Mbok Rondo. Panas banget. Aduh pisan. Nyapa yuk anakku rene. Nanging yen aku entuk masakeh,
Ya ora apa-apa sih. Kayaknya iki do main Mbak Rondo. Mbak. Sopo kuwi? Kula bawa abang, Mbak. Ana apa, Nduk? Kula golek selendang kula sing hanyut teng kali. Walah, selendang kuwi ora main Mbah. Nanging kowe kudu nulungi Mbah dhisik. Nggih, Mbak. Nduk, tulung Mbah nyapu omah nggih. Nyapu panas-panas ngene, Mbah. Emah. Ya wis, yen ngono tulung Mbah masak. Masak? Kula mboten saged masak, Mbah. Lah terus kowe iso apa? Kula mriki arepe mendhet selendang. Ya wis, yen ngono iki selendangmu. Makasih, Mbah. Sadurunge mulih, pilihan salah siji labu iki, Nduk. Wah, akeh banget labune. Kula milih sing niki. Ya wis, gawonen. Sing niki mesti akeh dhewe, soalnya warnane beda. Kanthi seneng banget, bawang abang langsung gawa waluh sing beda dhewe menyang omah. Dheweke wis mbayangke yen labu iku kebak emas. Ibu, kula sampun dapet labune. Mesti iki isine mas akeh. Jelas kowe. Kabar bab kabecikan bawang putih tekan kuping pangeran. Kula nuwun. Sinten? Kula Gusti. Kula sampun mireng babagan kabecikan panjenengan bawang putih. Panjenengan tansah sabar lan tulus. Kula namung nindakake sing saged kula tindakake Gusti. Kabecikan panjenengan dadosaken kula kagum. Kula kepengin panjenengan dados permaisuri kula. Menawi punika kersane panjenengan, kula nampa kanthi andhap asor. Putih, kula nyuwun ngapunten. Ibu nyuwun ngapunten ya Putih. Mbak, Bu, kula sampun mangapura panjenengan. Mugi kita saged urip rukun. Makasih Putih. Suwun ya Putih. Nuwun. Saking cariyos punika, kita saged sinau bilih kabecikan lan kasabaran mesti pinanggih ganjaran. Dene keserakahan badhe nampi akibat. Mbak Putri, sampean ancen ayu tenan lan nyenengake ati. Nggih, selaras kanjengan saayu sangat. Dudutan drama saking kelompok kita yaitu wong sing sabar, tulus, lan seneng nulungi wong liya mesti badhe pikantuk ganjaran sing becik.